Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat irda ila ta'ala al-Fatihah. Ila Rabbina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-Qudus Syamil Maqlam al-Ghazal Azam Sultan al-Awliya Syamil Hasan Yashad. Ila hadrat Mursidina wa Qur'ana wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususan al-Qudus Syamil Malik al-Yasmin. وإلى حضرة مشايخنا ومشايخ أستاذ ومعلمنا والدينا خصوصا مشايخ دير الدولة الألسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر العلماء الشيخ مصطفى وصوله وفروع الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدانا بأسراره وعد علينا ببركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ستكون bakal muncul sapa imatun pira-pira kepala atau pemimpin mbadi saking sawise ingsun yang kuluna kang padha ngucap sapa imah fala yuratu mungko ora den tolak alih menase imah bakaluhum ucapane imah faya taqahamuna ngobodo njegur sapa imah finar ing dalem neraka kama taqahama kaya ento padha njegur apa al-qir datu apa pira-pira kethek sawise ingsun tinggalake dawuh Kanjeng Nabi bakal ana kepala atau pemimpin kang padha guneman tanpa ana wong kang nolak gunemane padha njegur neraka wis padha nglakoni maksiat kang dadi sebab mlebu neraka kaya kethek kang padha njegur ing ana suci masa di mana seorang pemimpin atau seorang kepala pemerintahan dia ngomong gak enek sing wani bantah gak enek sing wani nentang bahkan meskipun keputusannya itu kan jadi ono siji masa ketika seorang pemimpin ngekai keputusan sing sangat-sangat keliru keputusan sing sangat-sangat melanggar syariat tapi kene sing wani nentang ono masane jadi iki satu tanda hari kiamat lah pemimpin sing kaya ngene iki somben bakal dilebokno insyaallah ning neraka kenapa ya mergo keputusannya sangat-sangat melanggar syariat. Isinya keputusan itu tentang maksiat. Dan arti gak enek nilai-nilai positifnya. Keputusannya sangat-sangat menyimpang karo sing diajarno oleh syariat. Satakun bakal muncul fitan bira-bira fitnah. Yus biu kang manjing esok sapa rajul lanang fiya ida fitnah mukminah hale wong sing iman wong sing lan manjing sore sapa rajul kafiran iku wong sing kafir ilang kejaba wong iya kang uripake ku ing man sinten Allah insyaallah pilihan kelawan ilmu bakal ana macam-macam fitnah kang ana ing zaman fitnah iku ing wektu esok wong lanang isih dadi wong mukmin nuli ing wektu sore dadi kafir kejaba wong kang urip kang tansah gandulan ilmu sangga iku diarep kanthi banget supaya sedulur muslimin aja nganti lepas saking ilmu utawa kitab luweh-luweh kitab Al-Qur'an
nanti ngerti artine lan kitab hadis kaya hadis al-Jami' usul iki ya termasuk tanda kiamat meneh ana siji waktu iki wis akeh terjadi fitnah bakal bermunculan ujian sang Gusti Allah bakal diturunkan ning dunya bahkan saumpama enek wong iki saking dahsyate fitnah enek suci wong Islam dene esuk Islam pas ijek esuk Islam dumadan sore-sore dene wis murtad saking agama Islam iki saking dahsyate fitnah tapi illa man ahya Allah bil ilmi kecuali enek sing kebal sangka fitnah nanti kebal ya luwih iso menjaga diri sangka fitnah sapa yaiku wong-wong sing kehidupane iku jek gandulan karo ilmu sing kehidupane iku jek anut syariat sing kehidupane iku jek nimba ilmu yo duwe guru bareng nah wong-wong sing kaya niki insyaallah akan selamat sangka fitnah. Jadi saking dahsyate fitnah itu kok ana wong dene mau nek Islam. Dek esuk misalnya, dek esuk dene Islam. Sore-sore itu wis murtad saking agama Islam. Iku saking dahsyate fitnah. Lane mergo fitnah iku sangat dahsyat. Ana siji benteng sing iso membentengi orang-orang muslim sama fitnah. Apa? Yaiku ilmu. Yaiku syariat sing diajarno kanjeng Nabi. Sangka iku den arep kanthi banget supaya sedulur muslimin aja nganti lepas saking ilmu. Mane ilmu iku sangat penting. Mergo nek wong gak duwe ilmu iku keimanane gampang digoyahkan. Fitnah-fitnah sing nabrak iku sangat-sangat akeh. Gampang goyah nek orang duwe ilmu, luwih-luwih kitab Al-Qur'an kanthi ngerti artine lan kitab hadis kaya hadis al-Jami' ushahih. Ilmu apa wae terutama ilmu-ilmu tentang agama, ilmu-ilmu tentang tauhid. Ini sangat-sangat penting untuk menjaga atina awak dhewe sangka fitnah-fitnah sing sangat-sangat dahsyat iki. Satakun bakal wujud apa fitnatun fitnah summa'u kang kaya wong sing kopok bakma'u kang kaya wong sing bisu amya'u kang kaya wong sing buta man utai sapane wong iku asrafa man utai sapane wong asrafa kang mongok sapa man laha mari fitnah istasyrafat mongkon narik apa fitnah laha maring wa isyraful lisani utawi nyampurine lisan fiya ing dalam fitnah kawungu isihi iku kaya tumibane pedang iba kalau ana fitnah kang emre kaya wong kopok lan kaya wong bisu lan kaya wong buta tegese angel ilangane. Terus sapa wong kang mangu-mangu utawa parak-parak marang fitnah iki bakal ketarik njegur fitnah iku. Oleh nyampuri lisan ana ing fitnah iku padha karo tumibane pedang ana ing peperangan. Tegese nemen banget labete. Jadi kaya prayoga ngadoh saking fitnah iku. Jadi mulane ya. Kenapa kok iki salah siji alasan kenapa awak dhewe harus belajar ilmu agama, harus ceklan karo syariat Islam. Ya salah sijine iki mergo fitnah akhir zaman itu sangat-sangat tajam. Makanya diibaratno iku kaya pedang ning peperangan. Sekali nyabet yo langsung berbekas, langsung ketok maksudnya ya mereka dampak buruk fitnah maksudnya utawa jane kene
kok enek swiji wong misal dene sembrono nglakoni maksiat, maka orang itu ya bakal ditarik oleh fitnah. Maksudnya nih, misalnya nih, anak wong nglakoni dosa cilik, dene nglakoni dosa cilik itu seakan-akan gegampang lah, cilik ae kok gak apa-apa, seakan-akan. Maka ana kemungkinan di kemudian hari dia bakal nglakoni dosa sing luwih saka iku. Jadi nek cilik wae digawe gampang, dan sing gedhe iku bakal terjadi ning hari kemudian nih. Mulane iki pentingnya awake dhewe mempelajari syariat Islam, syariat utawa mempelajari ilmu agama yang penting kaya iki. Bahkan cedak-cedak karo fitnah pun iku iso ketarik jegur melak makane. Urung sampai nglakoni maksiat misal. Orang sampai nglakoni dosa. Cedak-cedak karo dosa. Iku ana kemungkinane dene bakal nglakoni dosa iku. Ini sangat tajam. Oleh yang murilisan ana ing perintah iku padha karo tumibane pedang ana ing peperangan. Iki meskipun lagi cedak tok, jelas ana siji wektu dene bakal katut. Malah iki pentinge ngekeki benteng awak dhewe. Awak dhewe ngekeki benteng kanggo atine awak dhewe supaya iso terhindar saka fitnah-fitnah. Saya di an-nas zamanan yukhayyaru fihi ar-rajul bainal ajzi wal fujuri wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.